Selamat pagi, para dulur, para kanca, Leon Girit, Yogyakarta. Tak kandhani ya lur ya. Aku arep cerita sedikit tentang sejarah dunia permobilan ki. Mobil sing ning mriki sing arep tak critake. Nah, mobil kuwi lur, merke utawa jenenge Daihatsu Chery. Nah, iki ana sejarahe. Sejarahe ngene. Ngopo kok mobil kuwi iso dijenengke Daihatsu Chery? Nah, ceritane kuwi insinyur Jepang sing jenengane Mister Matamu. Nah, dek niki jajan rujak ning daerah Temon Kulon Progo, cedhak bandara YIA. Nah, nalika jajan rujak, dek niki kepedesen. Nah, saking pedese to, dekne mlayu golek kamar mandi. Durung sampai kamar mandi, dekne wis ngising ngebrok ning kathok. Nah, kancane udah bingung iki ambune badhek tenan iki mambu apa lah. Ternyata Mister Matamu mau kuwi keceret ngebrok ning kathok. Lah kok yang dilalah ki Mister Matamu ki lagi ndesen mobil cilik mungil geset irit. Mobil apa to? Nah, kok ngene iki lho, Lur. Nah, mergo saking bingunge iki mobil iki arep dijenengke apa, akhire kanca-kancane mau do jenengke nek mobil iki Daihatsu Keceret. Lah nek dijenengke Daihatsu Keceret kok ketok wagu tenan. Akhire kene dilangi. Jadilah ini Daihatsu Chery. Nah, monggo para kanca Leon Girit Yogyakarta sing minat karo mobil iki pinangan wae 10.500.000 rupiah isih iso nego. Lah nomor kontak yang bisa dihubungi piro to? 0856 0105 kali 78. Oke bolo, terima kasih dan sampai jumpa lagi.